Asik. Monggo Mas Munir, sawer. Kalau Munir Mbak, kalau sawer adik gak wani munggah sungkan. Tindak pundi cahayu badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur abah gelem ngancani. Ayo Mas Munir, Mas Munir munggah. Asik. Monggo Mas Munir, siap. Nah iki lho, opae iki Mbak Bin sedang tadi. Asik. Topil wong legan golek niki blonjo napa mbake ajeng pegatan. Mas sampeyan ampun kuciwa anyar ditinggal awan-awan lunga blonjo ning pasar pae rawan rondo abah gak mate penting semarang mas tuku gelang opo josu monggo Mas Adam yo perono kalau ketemu meneng ae ngono ki sik kembleng ranggane hei wong ayu ajeng tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur apa gelem ngloni. Ajeng pegatan ampun mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyar ditinggal awan-awan lunga blonjo ning pasar pae perawan rondo kanggo abah gak patek penting semarang mas tuku gelang opo ati-ati josu malar yo perono dijamin kembleng tenan to gak ya asal niki sak kembleng
nih. Ayo bang. Ancol. Tindak pundi Cak Ayu badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur apa Terima kasih Abang. Mewakili keluarga besar. Ya, terima kasih. Bersama Mas Bok. Ya. Nah, asoy. Lah pokoknya nek ditimbali langsung naik gitu ya Mas ya untuk menyingkat waktu ya. Kembali di berbaran Sifwan ada kerja bareng NGK dan juga tim lo syuting ada DFR Leg. Asoy. Ojo